Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahil mahmudi bi ni'mati, al-ma'budi bi qudrati, al-marhubi min adabi, al-marhubi fi ma 'indahu, an-nadi fi amruhu fis samaa'i wal ardi, alladzi khalaqal khalaqa bi qudratihi. Wa man yalzam bi ahkamihi wa ansahu bi dinihi wa akramahum bi nabiyhi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Qala Allah ta'ala fi kitabil aziz, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. La khaira fi katsirin min najwahum illa man amara bi shadaqatin aw ma'rufin aw islahin bainan nas. Wa man yaf'al dzalika ba'tigha amardatillahi fasawfa nu'tihi ajran 'azima. Shadaqallahul 'azim wa shadaqa Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Para ibu-ibu sahabat sedaya ingkang tansah dipun mulyakaken dening Allah Subhanahu wa taala. Saderengipun kita lajengaken monggo kita sesarengan mujahaken muji syukur dumateng ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun maringi pinten-pinten kenikmatan, rahmat, taufik sarta hidayahipun kesempatan alhamdulillah wonten ing enjing menika kita tesih dipun paringi kesehatan lahir batin sehingga saged nindakaken dawuhipun Allah Subhanahu wa taala inggih menika thalabul ilmi. Nggih monggo kita sesarengan inggih menika mendalami menawa ingkang sampun dipun dawuhaken dening Allah Subhanahu wa taala. Ingkang salajengipun inggih menika kula badhe maos malihipun hikmah utawi pendapat para hukama, para ahli hikmah inggih menika babagan ingkang hubungan kalian makalah sabi'atun wa salasuna, makalah atau pangandikan ingkang angka 37. Sabi'atun 7, salasuna 30. Sabi'atun kan 7 toh, saminatun 8, salasuna 30. Niki basa Arab niku biasane salasun 3, nek 30 pira-pira 3. Nek diterjemahkan pira-pira 3 la pira, salasuna pira-pira 3 ya kuwi mau 30. Qala ba'dul hukama jami'ul ibadah minal ubudiyyah. Inggih menika pangandikipun para hukama inggih menika sekabehane pira-pira ibadah saking pira-pira rukune ibadah. Inggih menika arkanul Islam, inggih menika rukun Islam. Wonten ing mriki dipun sebutaken inggih menika arba'atun minal khisali, 4 pira-pira perkara. Ingkang angka sepisan inggih menika menapa al-wafa'u bil uhudi, inggih menika pira-pira nuhoni mengikuti bil uhudi kelawan pira-pira janji. Apa yang dimaksud janji? Wa huwa adaun faridillahi ta'ala. Inggih menika pira-pira fardune kewajibane Allah Subhanahu wa taala. Menapa? Inggih menika salat, saum, menika termasuk janji nipun Allah Subhanahu wa taala saha kita mengikrarkan bilih menapa ingkang dipun dawuhaken dening Allah Subhanahu wa taala kita namung nuhoni. Inggih menika sami'na wa ata'na. Terus mboten sah direkayasa. Kok dadak ibadah salat, kita poso, kaya ra poso ya ora apa-apa. Nah, kaya ra salat ya ora apa-apa. Rezekine malah akeh kono timbang awake dhewe. Niku mboten sah direkayasa, dipikir-pikir kados ngaten menika. Dados ubudiyah menika
napa ngawula dumateng Allah Subhanahu wa taala. Yen kita menika sampun anggadhahi niat ngawula dumateng Allah Subhanahu wa taala niku mboten sah engko aku entuk apa ya. Nah niku mboten sah. Janjinipun Allah Subhanahu wa taala inggih menika sinten ta ingkang nindakaken perkawis ingkang sae khususipun ingkang berhubungan kalian ubudiyah kalian ibadah, janji Allah menika mboten meleset. Nah pasti akan terjadi. Ingkang salajengipun nomor kalih nggih menika muhafadzatun alal hududi. Inggih menika mengikuti ngreksa hak-hak dumateng kita sedaya. Nggih menika antawisipun al-ijtinabu muharramatillahi ta'ala. Inggih menika ngedohi menapa ingkang dipun haramaken dening Allah Subhanahu wa taala. Nah, kadang-kadang kita menika wau ibadah nggih to ngreksa menika karena tidak murni dumateng menapa ingkang dipun dawuhaken dening Allah Subhanahu wa taala. Umpami wonten mriki jenengan ngunjuk nggih to ngunjuk pripun ngunjuk nggih biasanipun nek wonten aqua disunduk jepret diseruput sithik sebabe wonten ing papan tempat ingkang kathah tiyang kang mirsani upami dengan tenggal kira-kira apa ya telaten ngono kuwi. Wis ra telaten ngene iki wis apa meneh ngelak wis ra kadang-kadang bismillah wis lali nggih ta napa malih lungguh apa ngadeg apa mlaku. Nah niku wae berarti kita menawa dereng murni menapa ingkang kita reksa nindakaken ubudiyah menika wau karena tidak murni dengan lillahi ta'ala, masih ada pertimbangan lain. Ingkang angka 3 inggih menika warridha bil wujudi. Inggih menika ridha rela dumateng menapa ingkang dipun saking peparingipun saking Allah Subhanahu wa taala. Menapa kemawon minal mataimi nggih menika peparing wal malabis lan pira-pira pakaian wal masakin lan pira-pira panggonan tempat omah. Nah menika tiga menika wau nggih ta malabis termasuk pakaian menika memang Allah Subhanahu wa taala ya duwene kados ngaten nggih kita ridho nggih kita tindakaken nggih menika kita nggih mboten sah muluk-muluk kaya kok lambene apik gelange gedhe aku kok ora iso. Nah menika nggih mboten sah mbayangke tekan semanten. Mangke yen panjenengan menika selalu membandingkan selalu tidak terima. Nah niku mengke potensi kita menika nindakaken perkawis ingkang mboten sae. Nggih. Untung mriki mboten enten sing garwanipun pejabat. Nah, pejabat niku mesti nggih napa antara siji lan sijine nggih potensinipun nggih biasane piye putri niki nggih to. Niku pasti akan merasa langsung batin, oh kae kok gelange apik jame kok 1,5 miliar. Jam 1,5 miliar. Duit kok disimpen berang-berang miliar. Terus meneh napa? Emas kok disimpen sakmono akae 74 kilogram. Aku mbok kei sak gram wae akeh meneh. Ning kadang-kadang kita menika mboten dados makome wonten ing mriku. Nggih namung kados ngaten menika. Tapi tiyang niku nek pun makome teng mriku, lho aku numpuk ngene iki aku duwe jangkauan sing lebih atas. Umpama dadi lurah, aku numpuk bondo sakmene. Lho, aku kok piye supaya dadi bupati? Nah, ngono. Dadi bupati numpuk bondo numpuk akeh, ngopo ora duwe anak apa akhirnya bondo ditumpuk-tumpuk. Lho, aku iki kok lek produk aman. Aku nyalonke gubernur lho, ngono lho. Ning awake dhewe mikire kan, opo kowe bondo sakmono. Ngono nganti 2 kali 3 kali kok sae.
wah aku potensi nyalonke dadi presiden. Nah, ngoten niku wau. Nah, pramila kita sumeleh manah menika nggih perlu supados napa kita mboten terbayang-bayang nggih dhuwur langit. Terus malih wal masakin masa kini napa masa kini tempat panggonan nggih sempatipun paringi dalem ingkang sae tingkat segalanya ada fasilitas, ada kolam renangnya, ada tempat mainan. Wah, nggih mboten napa-napa. Sing sederhana, enenge ngomong RSSSSS jus gitu. Nggih mboten napa-napa. Dipun ridani dipun napa menika nikmati fa insyaallah kita menika sampun manahipun menika sampun lerem, sampun landing nggih namung khusus ibadah takarub dumateng Allah Subhanahu wa taala. Mung kangge napa nggih menghibur diri donya kuwi ora bakal digawa mati. Nggih ta? Kala men sampun kula aturaken mbok menawi sedaya menika wau nggih ta. Mangke dipun pertanggungjawabaken di hadapan pengadilan Allah Subhanahu wa taala. Kaifa umruka? Piye anggonmu duwe utawa tak wenehi umur sing sampai 40, 50, 60, 70 sampai 80 lebih. Dinggo apa? Apa dinggo lelahanan nggih cerita ngalor ngidul Pak panjenengan gitu mbok menawi kula niku beberapa hari niku ya survei tidak sengaja wonten pundi niku gedung pertemuan manten turi gitu niku kanten lahan kosong ten sakniki dingin apa niki pasar kelitihan wis esuk setiap hari Ahad. Lah beneran mang nyobi setiap hari mboten Ahad gitu kira-kira jam 10 atau jam 9, 10, 11. Napa ta mriku niku? Tiyang niku hanya napa nggih pengen ngudharasa, pengen melepaskan dunia yang glamor, pengen dia itu hanya pengen seneng-seneng. Teng mriku enten gitu. Niku disetelke karaoke, nek panjenengan temen karaoke panjenengan mang nimbrung ten mriku. Lagune niku lagu-lagu sing jaman biyen-biyen sing dirungokne kok nelongso kabeh, apa kae sing putri kae rondo, apa sing lanang ya kae duduk. Niku mboten ketos, ya wong nafsi-nafsi gitu. Nah, terus nek badhe mlampah-mlampah mutere kan namung mriki, balik tekan Fatimah to muter balik nek. Dadi nek badhe njenengan mirsani ngoten, oh kae wis tekan kono, kae tekan kono, ae tekan kono kan ngrungokke musik niku. Jenengan lagu-lagu nostalgia komplit teng mriku niku. Nggih. Wong Pak Latif kok nganti tekan semono. Lah aku memang mlaku-mlaku ana ngopo to kaya wong kok ngono muter-muter. Panjenengan mriko mengke, lho, lah kuwi tanggane dhewe ta. Wah, bola-bali lek ngomongke ning kono kuwi ta. Lah, ngoten niku. Kula ning ngertose nggih ngoten niku. Ngertose nggih ngoten niku, Bang. Oh, ternyata ya akeh kenal aku. Oh, alah ya wong pensiunan kabeh, sing pensiun. Sing mboten pensiun, dipensiun kalih putra-putrine. Lah, sedaya menika kangge nentremke ati ngendikanipun salah satu di antara tiang-tiang ingkang wonten ing mriku. Nggih sedaya menika nggih kangge napa kula piyambak menika nggih istiqomah enjing bar subuh yang pengajian. Ngisi pengajian yo gelem ngrungokne ya ora apa-apa. Niki kangge napa ngisi kekosongan. Sampun ngantos manah kita menika keadaan kosong, mangke nek kosong, nggih to? Nah, akhiripun apa? Setan sing nggodha. Pramila kangge
napa menangkal setan supaya tidak masuk wonten ing manah kita, wonten kegiatan-kegiatan ingkang positif gitu. Mengaosan senaosa wonten ing mriku ngantuk, kantuk, turu, nggih napa-napa ingkang penting kang sampun dipun niati napa pengaosan. Tolabul ilmi. Ngendika Rasulullah Muhammad SAW, man salakat thariqal ila ilmi yal tamishu thariqan ilal jannah. Sapa wonge sing dengan niat tulus ikhlas, tidak ada embel-embel apa nderek ngaos kados ilmu gitu. Tujuane napa? Mugi-mugi kita menawa dipun paringi ridho dening Allah Subhanahu wa taala, termasuk ngendika Rasulullah inggih menika mangke badhe dipun gampelaken nggih menika mlebet jannahipun swarganipun Allah Subhanahu wa taala. Kalau kula sampun maos tunggalipun ayat la khaira fi katsirin, ora ana kebaikan, kesaengenan ingkang napa nggih maksimal illa kajaba nggih menika man amara bi sedaqatin nggih to, perintah nggih nyontoi dengan sedekah. Nah niki dengan adanya snack ingkang sampun dipun dahar monggo dipun dahar. Bismillahirrahmanirrahim. Nah tesih kelingan putune nggih mboten napa-napa. Putune Naila. Abu Azari sampun dugi Bu. Putra putune Naila. Putu kula nggih Naila, kula mboten sak ngapalke. Amara bisadaqatin au islahim bainan nas. Ngomong kalih. Menika kita mengadakan suatu pencerahan termasuk mau'idah antara sesama teman, nggih curhat, aku duwe problem ngene, cara mengudari pripun. Wonten ing pengaosan menika sampun sae, sampun leres gitu. Kita menggunakan dari mau'idah para mubalik, akhirnya oh iya, kayak ternyata kok problemnya aku gara-gara ngrungokne pengajian yang kono akhirnya bisa tercerahkan, bisa ngudari, akhirnya bisa mengurangi ketegangan-ketegangan ingkang wonten ing mana. Kalau kita ini ketegangan terus menerus akibatnya stres, alias apa? Wong stres niku pun angel tambah-tambahane. Nek ora nganti mujur ngalor. Terus kathah men iki. Nggih menika tambahi sithik mawon kandhen kula menika nggih tesih wonten kegiatan. Menika kala wau nggih setunggal napa? La khaira fi katsirin min najwahum illa amara bisaqatin nggih au ma'rufin au islahin bainan nas. Wa man yaf'al dzalika ibtigha mardatillah, sapa wong sing saged nindakaken kala wau dengan tulus ikhlas nderek ridhanipun Allah Subhanahu wa taala, fa sawfa nu'tihi ajran azima. Badhe pun paringi napa menika walesan, pun paringi ganjaran ingkang agung. Pramila agung gitu, gedhe gitu. Niku mboten wonten sing di atasnya. Napa menika nggih sampun pangalembana saking Allah Subhanahu wa taala. Pramila nggih monggo kita nindakaken perkawis menika wau kados pundi supados dengan dasar ikhlas gitu. Ikhlas menika wau mboten wonten tendensi napa-napa nggih. Karena apa? Ikhlas itu akan mempunyai posisi yang tertinggi. Al-ikhlasu ikhlas menika wau mangke wonten ing derajat ingkang paling inggil. Fa insyaallah tumindak kita dengan penuh keikhlasan, dengan pakaian seadanya. Nah, ini termasuk ikhlas. Tapi kadang-kadang kita menika ada yang hanya sebatas napa menuruti keadaan gitu.
panjenengan tindak jagong, tindak layat, tindak pengaosan. Kira-kira pakaiane niku sami napa mboten? Mesti akan berbeda. Oh, ki apa? Iki layat, golek sing pakaian sing ireng-ireng, ora menyolok, nggih to? Mboten sak dandan. Nggih napa nggih? Nah, tapi sing jenenge jagong, wah, pasti panjenengan pakaiannya akan yang lebih napa? Yang lebih terkini. Masa kini. Oh iki dhewe wis tau tanggo, iki urung iki wae. Diolak-walik. Napa meneh gadah kanca sing gedhe. Bolak-balik wis bener apa ora? Bener apa ora? Pake diceluk. Pak, iki piye aku pakane wis bener apa ora? Wis ngayu pol. Awet tuwa, ora awet enom, arep tuwa wis umur 70 awet tuwa. Awet enom. Ora awet enom tapi awet tuwa. Alhamdulillah. Panjang umur fi taatil la amin ya rabbal alamin. Niki mbok menawi kula namung sak menten mawon kurang seprapat jam malah keleresan ya saged santai. Mungkin ada cara lain niki kula memantau niki kegiatanipun kathah niki mulai menjelang Agustus lomba apa meneh piknik. Inilah pengawasan niku sepi. Kok sepi men do nang ndi to? Oh piknik iki piknik terakhir meh Agustus. Nggih menawi saen kula cekap semanten kirang nyuwun sabatra sami atur kalam. Nggih monggo kita sesarengan ndonga nggih. Allahumma sholli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad sayyidil awwali wa radhiyallahu tabaraka wa ta'ala an kulli sahabati rasul ajmain. Allahumma hamdas syakirin hamdan dzakirin hamdan yuafi ni'amahu wa yukafi mazida ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wa jalil karim azim sultanik. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Rabbana atina min ladunka rahmah wa hayyi lana min amrina rasyada. Rabbi ighfirli wa li walidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Rabbi ighfirli wa li walidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Rabbi ighfirli wa li walidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Rabbana atina min ladunka rahmah wa inna min rasyada. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa qina adzabannar wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala khairil khalqi Muhammadin wa ala alihi washabihi wa sallim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Saingkula akhiri wabillahi taufiq walhidayah ila assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Semoga ilmunya bisa bermanfaat untuk kita semua. Moga pengawasan kita tutup dengan doa kafaratul majelis. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Alhamdulillahi rabbil alamin. Kurang lebihnya mohon maaf. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.